auliya'i walidain wa syafaati rasul wa li mu'jizatin nabi wa li karomati wa li barakatil ilmi wa bi barakati rizki bisiril Fatihah. Bismillah kan dinyebut asmaning Gusti kang Maha Welas lan Maha Asih. Dating suci ilining banyu undra kumala. Ombaking banyu mutlak aja sira nagih hukum marang ingsun. Sira kari suci ingsun suci tutup nabi Kancing Allah. Nyai Bagah Gendhoga desa jagat pedanyangan. Sak jeroning omah sak njabaning omah, sak jeroning pekarangan sak njabaning pekarangan. Sak jeroning kukuban sak njabaning kukuban danyang gembala desa kang renggati wonten ing desane ingkang karuwat. Nyuwun idi palilah sarta idi pangestu dinten sakmenika putra putu wayah paduka. Nyuwun purbane Gusti kang hakarya jagat. Nguntabaken puja puji mantram ruwatan mugiya tansah pinaringan gampang, pinaringan kubul, pinaringan kasembadan. Sedaya leluhur ahli kubur ingkang sampun sumari nyuwun idi palilah sarta idi pandonga pangestu dinten sakmenika. Putra putu wayah paduka kula pun Hendra Surya Kartika nyuwun purbaning Gusti kang Maha akarya jagat. Ngawontenaken perwatan mugia tansah pinaringan gampang kubul kasembadan. Dumateng kaki among nini among kang momong jiwa lan ragane kang karuwat nyuwun dipalilah pangestu lan pandonga mugi anggenipun ruwatan dinten sakmenika kabul kasembadan kanthi gampang sak gampang dipun tebiaken balak bilai kalis ing rubeda kabul sedaya kang sinedya. Sadaqallahu maulanal azim wa balagha rasuluna nabiyul habibul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin irghamali jahidin wal akibatu lil muttaqin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awalin wal akhirin wa sallim wa radhiyallahu ta'ala an sadati wa ashabi sayyidina wa rasulillahi ajma'in. Allahumma rabbil alamin. Allahumma inni tawakkaltu ya karomata hadal asma. Allahumma inni tawakkaltu ya karomata hadal asma. Allahumma inni tawakkaltu ya karomata hadal asma. Astaghfirullah